Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sosok kelompok 6 kelas 10 sama badhe njelasaken tembang macapat dan salah siji jenisé yaiku tembang gambuh. Tembang macapat. Macapat yaiku tembang tradisional Jawa sing duweni aturan utawa paugeran tertentu. Biasane digunakake kanggo nyritake piwulang, cerita utawa nasihat. Ing tembang macapat dene aturan yaiku guru gotra, jumlah baris saben bait, loro guru wilangan, jumlah suku kata saben baris, 3 guru laku, jumlah pungkasan saben baris. Tembung gambuh minangka salah siji tembang macapat sing duweni paugeran terutamakan ngamebabakan uripipun lan selaras karo wong liya kanthi mengerteni aturan lan mangkane kita bisa jaga lan nguri-nguri budaya Jawa supaya tetap lestari. Pangugerane tembang gambuh yaiku guru gotra 5 baris saben bait, guru wilangan 7 dosa 12 8 guru lagu u i u o. Sekar gambuh catur, kanjinatur kalantur, tanpa tutur katula-tula katali, kadulu warna murung, kakarum bicara. Simpulan, tembang gambuh yaiku salah siji jenis tembang macapat sing duweni paugeran tertentu. Ngamot babagan urip rukun lan selaras karo wong liya lan bisa ngerteni arti lan maknane. Kita juga bisa jaga lan nguri-nguri budaya Jawa supaya tetap lestari. Matur nuwun.